Heh, heh. Pinggir, Cong, pinggir. Ha, ha. Ya. Ha. Ya. Ha. Oh, ya. Ha. Ha. Oh. Ha, ha, ha. Ha. Oh. Ha. Ha. Ya. Ha. Ya. Ha. Ha. Pedang sapa ta amawe gembira hanya ketilung-lungku iki kanthi mertakake kepiye werdine pancen yo mung Mas kang dadi dalange ati Pedang sapa ta amawe gembira hanya ketilung iki kanthi mertakake kepiye werdine pancen yo mung Mas kang dadi dalange ati Katon lembe ake
ayo, ayo, ayo. Ayo le. Ya. Prawarga sedaya yo padha pirsanono hiburan jatilan turaga deling sinangling santrae solae nyong semake hiburan jatilan jangan tidak disirna hiburan jatilan turaga deling sinangling santrae solae yang samake hiburan jatilan jangan tidak disirna ayo kanca padha denikakno sangkon regut angayahi karya kantas tumrap jiwa lan akara nahajawi goyo krukut terus nyawiji
Ayo kanca padha nindakno sengkot brekut angayahi karya lumas tumrap jiwa lanang kami guyub rukun terus nyawiti Ayo, ayo. Yuk.
kang tumrap ning tanah Jawa agama ageme aji Ikra cancut kumlebut ngembat watan narabating mungso sabar narima nangkep jaja kantaran kau sayekti ing oleno prapteng lampung Serna madyan ing Ayo yuk. Ayo yuk. Oke yuk. nalika sliramu Hey. Ah. Ayo yuk. sliramu ra krasa Yo yo. aku kudu sambat Ayo. Yuk monggo buat para penonton ya. Sedikit saweran dari Anda. Wah. Ayo yuk. Ayo yuk. Ayo yuk. Yuk monggo. Buat para penonton ya. Ada anak-anak yang muter monggo buat sawerannya yuk. Hei. Hei. Ah. Iyo iyo. Lalalalalalala.
Yuk sebelumnya diucapkan terima kasih buat sawerannya, sawer. Ayo yuk. Joketin Detias. Oke yuk. Oke ya. Nengok mata ibu tansah gede dhuwur dasar batu pasuryati Yo. kaya gawe bingung neng dalan kan Mangku. Aduh, sayang, yen tak rasa saya suwe tambah tresno rino wengi nandang rasa trejo akan iki muga atut cabe Kapan anggot yo sesandingan arep
Ayo yo. Gesek-gesek. Gesek-gesek. Tarik, tarik. Ahe, ahe, ahe. He, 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 he. neng omah atiku tansah ngalami Iyo, iyo. gerseng gede dhuwur dasar bagus pasuryane He, ahe, ahe, ahe. semane saya gawe bingung Neng dalan amung tansah mangu-mangu sapa ngerti yen bisa ketemu aku nyobong ora kuat pengen nyanding sliramu wong ayu ho saya suwe tanpa tresno rina wangi namun nandang pateni he ahe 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 kok atuh japi kapan kanggon aku bisa sesandingan marang sliramu atum katresnan aku ya mung tansah nunggu tresno iki mung kanggo sliramu